Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Miftahul Bab. Mugi kanthi waosan tahlil menika wonten tambah barokahipun majelis ugi wontenipun mahabbah kita sedaya dhateng Sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa tabi'ina wal ulama'il amilin amin. Tumapak dilaksana ingkang terakhir inggih punika Maulidatul Hasanah dalam rangka Maulidatul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyarakat dusun Kliwonan Desa Kupen ingkang badhe kasuwun barokah saking panjenenganipun Al Mukarram Romo Kyai Amin Mustafa. Ingkang kita ajeng-ajeng Maulidatul Hasanah semoga barokah doaipun Simbah Kyai Haji Humaidi Al-Hajj. Anamung saderengipun mbok bilih anggen kita nderekaken adicara pengaosan ing siang punika kirang meranani lan kirang sopan santun. Kita namung nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kaula pungkasi ihdina syiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Romo Kyai Amin Mustafa wekdal saha pangenan kaula sumanggaken. Kita awali kanthi atuntungo. Kula kemutan wonten kitab Ta'limul Muta'allim wonten mriku dipun sebataken ngeten Bu. Kam min amalin yatasawwaru bi surati min
a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunya bisu'in niyyah. Kopen halo, ring surat halo. Rasulullah dawuh ngeten niku, sesuk umatku pring surat koyone do ngumpul, koyone do ngurusi amalan akhirat, koyone jenengan sore niki do tindak ngaji. Betul? Leres? Tapi mohon perhatian semua. Rasul sing dawuh sore niki acara ngaji niki acara sing hari ini kita sareng-sareng nopo membahas masalah akhirat, tapi Rasul ngendika iso ngaji sore niki muspro nganggur renek ganjaran renek ridhoni Allah subhanahu wa ta'ala. Keranten kenapa? Dulur pring surat nek ngaji salah sing do pasang niat. Niki pentingnya karu-karuan. Mila supados mangke panjenengan rawuh sore niki yang kata Rasulullah, dulu suka sa'atan fi talabil ilmi khairun min alfi raka'atin. Jenengan sak jam lingguh krono pengajian niku diganjar kalih Allah luwih akeh ganjarane nimbang tahajud 1000 rakaat. Allahumma bila sepindah malih kula tak nata jamaah rin. Ibu-ibu sing rawuh sore niki jujur sekuati niatin jenengan ngaji apa arek dolanan HP. Niku maksud kula. Nek niate ngaji tulung HP lereng rumiyin. Oke? Sing dadekne bocah-bocah kala wingi meh sak taun punjul mboten sekolah nika dina-dina cekelane HP. Wong demenan kuwi gara-gara HP. Masjid morat-marit langgar buyar, bapak digetak, kiai dorang gugu kuwi gara-gara HP. Mila pindah malih diamini bareng-bareng jamaah pring surat Kopen sing sore niki ngaji kali Kasima 1 jam ke depan kok ngeyel nyekel HP. Muga-muga sesuk nang padang mahsyar entuk syafaate Samsung. Amin. Sing HP-ne Oppo ya muga-muga sesuk entuk syafaate Oppo. Aduh. Halo semuanya. Terus pindah malih sesuk ngaji karo sapa, acara menopo, teng pundi mawon, undang-undang pengajian dilarang pegang HP. Sing nomor loro tulung, kula sering matur kali Kasima di mana-mana. Ngaji kuwi suka tembung ngoji sik mengomong. Ayo padha budal ngaji kang tenanan, bareng-bareng rukasima sholawatan. Ayo padha dimirengke aja omong dhewe. Siap ngaji nggih? Kula pas mondok kitabe jelas Kifayatul Akhyar. Sakniki cah nom-nom sakniki kitabe Kifayatul WhatsApp.
Raudatul Twitter, tur nihayatut TikTok. Ya Allah. Pun kula tak kula kamar aku nggih. Ranten mangke nek kula linggo ngapunten kula ngantuk. Niki sedina ping 4 tak kanani. Lari si rawuhku. Yo maaf laki-laki panggilan. Halo Pak. Amin. Sudah, monggo jamaah ingkang kasebut wingking maju. Supados menapa kenapa mangke awake dhewe saged komunikatif. Allahumma amin. Ngasih serius nggih? Diam nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa alladzi an'ama 'alaina wa hada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa al qail ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulil mahamidi wa kun mustafidan kula yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah bi bukhuril fawaidi. Coba sumbung minum di gelas ora nyambung babar. Nek saiki sing banter kudu nyambung. Wong kok ngene kok saing-saing ku berharap mengerti di hati ini hanya ada Kanjeng Kula bombong, kula senengi mboten kantenan saged sowan dulur Kopeng. Ing atase dulur Kopeng ngrawuhi acara sunah sore niki sing rawuh umum akeh niki nandakno nek dulur Kopeng imane do kuat kabeh. Kesimpulan kula ngenten. Dengan menghadiri acara sunnah semangatnya luar biasa. Terus kula duwe pimangke ndahne dulur Kopeng nek ngerawuhi acara wajib mesti saya akeh jamaahe. Allahumma amin. Kula yakin masjid ngarep niki nek subuh jamaahe ora amon. Betul? Pret. Monggo sareng-sareng sebelum kita ngaos bon datang cepet pasal cepet Pak bon mriku mawon nggih alhamdulillah matur suwun tahu kupat enak rasane ngaji nang surat ranek rokoke wis dikei mau wis alhamdulillah kalau ngaji nek ora nek sae wis suarane ra pati ampun. Pun sebelum amin matur ngaji sore hari ini kita sareng-sareng bersolawat nggih. Kula tak matur man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asra
sapa dulur kuping sing mahabbah maring Kanjeng Nabi, terus panjenengan sholawat pisan karo Kanjeng Nabi, Allah ajeng bales rahmat maring panjenengan ping 10. Allahumma monggo kita sholawatan bareng-bareng, kasih nada aminah. Al-qalbu mudayyan bi'dhahan nabi ya nabi was-shala was-salam ala dhahan nabi ya nabi nabiyal mukarram nabiyal musyarraf tahal arabi tahal arabi. Oh al-qalbu mudayyan bi'dhahan nabi ya nabi was-shala was-salam ala dhahan ya sungguh aneh tapi kisah kasih ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke niki kiai ini rada beda, insyaallah rada gaul. Jadi ceramah saat niki ora usah pedentengan, betul? Ora usah senengane ngelek-ngelek wong liya, betul? Ceramah itu yang membahagiakan, Bu. Jenengan nang omah mikir butuh mumet, mikir anak ludrek, mikir bojo sumpah, ngaji kok mau mencucu, merengut, bersengut, bertutut, dan mati. Betul? Monggo saran-saran kita maos ingkang sepindah sedaya para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, sedaya ingkang kita takzimaken, pejabat pemerintah yang hadir siang sore hari ini, wonten saking Kapolsek, wonten saking dan Ramil, berikut para anggota-anggotanya, Pak Lurah beserta perangkat desa, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Teristimewa, terima kasih sahabat-sahabat Ansor Banser, Karang Taruna, panitia kawula muda, mudah-mudahan jerih payah panjenengan dipun balas kalian Allah boten namung teng dunya, sesuk bareng-bareng salaman wonten swarga. Bapak Ibu rahimakumullah, sore niki Pak Amin tak matur loro mawon. Perhatikan Ibu, hadisnya sahih, bahkan dua perkara ini sapa dulur pring surat iso nglakoni jaminane swarga kabeh. Allahumma Rasul paring dawuh ngeten, man li ma baina lahyaihi wa baina rijlaihi atman lahu al jannah. Wis sahabat Banser, adik-adik yang memirawi di stop dulu. Aku paling gak suka kalau ceramah kok dicuekin. Ibu
Bismillah malih pada mriki. Man yatman li ma baina lahyaihi wa baina rijlaihi atman lahu al jannah. Sapa dulur kopen pring surah sing iso njaga lisan, sing iso njaga apa yang ada di antara dua paha. Jenenge kula lali pas Pak Yai nerangne kula keturun. Ning nek nggone kula ngerti. Pengen ngerti ngadeg kok tak dudono. Intinya ngeten Bapak Ibu, minta maaf. Niki sementara sing remuk mangke ibu-ibu yen ibu nggih. Bu gantian 20 menit Bapak kita bantai bersama-sama. Halo. Materi sore hari ini mangke maulid saya kasih di agak belakang. Man yatman li sapa dulur kopen jamaah sing rawuh siang sore hari ini kok pinter njogo lisan karo pinter njogo kehormatan. Jaminan dari Rasulullah jenengan sesuk bakal dilebokne swarga. Amin. Ibu ora kono ora mbiyen ora kutha ora. Ibu-ibu lambe-lambe jilbaban kuwe kelomahane nang mriki. Napa niku? Enek wong aku rumpengi kok dan wong kopen ngaji gelange loro gede-gede. Lambune niki nyenggol yur apa. Ponggo mbele utang dulurku ra lunas-lunas. Kaya mentolo ngaji kok nganyar gelang. Lah sing arep krungu ngomong ripik, ayo ora gelang emas. Ayo pasi. Aku urusin tuku nang pasar Keranggan. Biasanya nek ngeten iki lambe lanang kok lambe wedok. Bojone Jumadi, bojone Selamat rumono. Halo semuanya. Terus inti ngaji sore hari ini oleh-oleh saking Pak Amin atus Solo, monggo dulur kopen pring surat jenengan nek pengen dijamin kalau Rasulullah munggah swarga siji jaga lisan, jaga kehormatan. Nek metu tutup aku kopen iki lucu kok banser. Nek ngaji jilbaban, kondangan jilbaban, PKK resepsi kerujunan, nyapu mbri omah potangan kok lho iki. Kayak kulit ireng utame kuning. Ya Allah. Monggo sebelum Pak Amin matur dua hal ini, saya yakin dulur pring surat kopen pasti pengen meraih surga. Betul Ibu? Betul Bu? Niki enten sing rondo mboten iki? Oke. Sing rondo kudu pinggih ta Bu. Sing mujud senden wonge. Nah, Mbak Anim kasih D minor. Kemarin engkau masih ada di sini, rondo bersamamu menikmati rasa ini. Berharap semua takkan pernah berakhir bersamamu, bareng-bareng bersamamu. Kemarin dunia
jenazah kabudala. Sallu ala Nabi Muhammad. Mbak vokalis, tolong niki mantekel Mbak vokalis. Mbak vokalis. Ayo Mbak vokalis. Namanya siapa? Aziza. Namanya? Aziza. Namanya Aziza. Mbak Aziza. Mbak Aziza. Jadi dan Pak ya. Kamu tahu kenapa kopinya pahit Mbak Aziza? Enggak tahu Pak ya. Ingin tahu Iya. kenapa kopinya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Iya, ibu awar-awaran ini penanya kawin nom saudara-saudara. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, ngapunten sahabat Banser, terima kasih semuanya. Pak Amin tak matur setunggal bobot setunggal. Kita awali dengan maulid ibu nggih. Ibu. Pak Amin pesen dulur Kopen ojo pernah metu saka NU. Nggih. Semangat nggih. Biarpun zaman boleh berubah, sekali NU selamanya. Teng adoh mriko NU sakniki menjadi buli. Jarine sholawat oleh, nek sholawatan ra oleh. Yasin oleh, yasinan bid'ah. Sholawat oleh, sholawatan ra oleh. Niku mek ketambahan niku jarine ora oleh. Yasin durung diwaca, nek wis diwaca yasinan. Sholawat urung diwaca, wis diwaca lah nek sholawat entuk, sholawatan ra entuk. Yasin entuk, yasinan ra entuk. Kowe padha karo kathok entuk, kathokan ra oleh. Kotang oleh, kotangan kewer-kewer nunggu. Sarung oleh, sarungan. Maka monggo sareng-sareng kita dukung program pemerintah. Dulur Kopen kudu bersatu kali TNI Polri mengamankan Pancasila. NKRI. Siapa kita? Indonesia. Siapa kita? Pancasila. NKRI. Ibu, nopo jenengan kon maulid? Niki tak aturi dalil gen jenengan yakin. Wonten bidayah wan nihayah Ibnu Katsir teng mriko hadis sahih Bukhari Muslim. Napa dulur Kopen kon maulid? Teng mriko ada satu kalimat begini Bu. Idza kana ja'a dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli isnaini daima yukhaffaf anhu lis-sururi bi ahmada. Mudeng boten? Mudeng boten? Belas. Fokus. Ada lagi. Hambanipun Allah sing pertama kali entuk barokah maulid niku sinten Bu? Abu Lahab. Abu Lahab niku wong kafir sing memusuhi dakwah Kanjeng Nabi karo Islam gedhinge ora umum. Bahkan Abu Lahab wis disawab karo Allah sesuk bakal wonten neraka selama-lamanya. Tapi dengan paham karena keranten Abu Lahab niku seneng krungu kabar nek Rasulullah lahir, terus budak Suhaibah dimerdekakan. Apa yang Allah perlakukan kepada Abu Lahab seorang kafir?
sampai hari ini kubure Abu Lahab setiap dino Senin diringankan siksanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Abu Lahab seneng nyambut kelahirane Kanjeng. Terus kula duwe satu keyakinan, ndahno wong kopen sing ben Jumat sholawat, yo berjan, yo maulid ndi, yo sing kudu. Saya yakin niki ahli swarga kabeh. Ibu, bila mangangan-angan hati si Kanjeng Nabi ngeten, la yu'minu ahadukum hatta ahabba ilaihi min waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ora sempurna imane dulur kopen nek jenengan dereng mencintai Kanjeng Nabi melebihi cintamu maring anak, maring wong tua, maring bojo, maring wong kabeh seluruh alam raya ini. Mila jenengan takon kali kula, Pak Amin, dalem jenengan Kanjeng Nabi karo bojo seneng pundi? 1000% sore hari ini tak jawab, saya lebih mencintai Kanjeng Nabi daripada seorang istri. Kenapa? Bojo kadang ngangelne, bojo kadang nyusahne, betul? Nek Kanjeng Nabi mesti nyelametne. Allahumma mila tulung nyuwun pangapunten kopen jenengan lebih spesial sesuk nek acara maulid bedakan dengan acara ngaji lainnya, sebab niki istimewa jenengan hadir sore hari ini meneti wiyosane hamba Allah yang terbaik yang besok akan memberi syafaat kepada kululan panjenengan kabeh. Doa Pak Amin, mudah-mudahan kabeh dulur pring surat termasuk min sulusi ummat Muhammadin yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisab. Allahumma. Ibu Pak Amin, nggih Bu. Piye carane cinta karo Kanjeng Nabi? Nderek tindak lampai Kanjeng Nabi. Sing paling sederhana, jangan pernah dulur pring surat melewatkan baca sholawat. Allahumma biasakan baca sholawat Nabi, biasakanlah setiap hari agar hidupmu tentram selalu, hati damai setiap waktu. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Hidup di dunia hanyalah sementara, takkan selamanya. Marilah cari ridha ilahi, agarlah hidupmu tak akan rugi. Biasanya tak pakai minyak wangi, biasanya tak seperti ini. Aku curiga kita akan kembali setelah yang lewat berikut ini. Ya Allah. Ngeten. Halo semuanya. Niki jam 3:30 musik. Niki tak kasih ilmu. Jam 3:30 niki afdole waktu sholat bareng-bareng. Api sholat. Tapi maaf, keranten dulur kopen setahun pisan muludan, betul? Bila tak umumno, wong NU ki cerdas, sering basul masail. Mila
Waktu sholat asar sore hari ini ada 3. 1 waktu afdol sakniki, 2 waktu ikhtiar, 3 waktu jawas. Nah, karena jenengan lagi mengeti riosan Kanjeng Nabi setiap Rabiul Awal, maka sepakat mangke sholat asar ambil waktu ikhtiar jam 4:30. Aduh, gue nek jangan kok ngadeg aku hari ajeng sholat asar tak antemi gue. Kolo hormat Kanjeng ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. 3:30 persis tuku kupat nang pasar Pare jam 3:30 terakhir sore. Milo ceramah sore hari ini akan Pak Amin sampaikan dengan seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Ibu, sing iso iki ibu setelah ini dulu. Sing iso jawab tak kayak 1.000. Ibu, menurut jenengan, Gusti Allah hari ini jam yang sama saat ini menurut jenengan Gusti Allah lagi nopo? Sing iso ngangkung banter, ayo. Bapak, halo Pak. Menurut ibu-ibu, bapak-bapak, menurut jenengan mawon, kira-kira Gusti Allah niku sakniki nopo? Lagi? Betul. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Setuhune Gusti Allah lan malaikat-malaikate Allah iku yusollu lagi bersolawat pakai isim fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' niku napa? Tadullu 'alal istimrar. Jadi yusholluna 'alan nabi niku Allah karo malaikat-malaikat terus bersolawat maring Kanjeng. Bila jenengan ditakoni wong, Bu, sapa makhluke Allah sing paling kata maca selawat? Ayo malah. Makanya Allah terus ngendika, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Mudah-mudahan dengan banyak membaca sholawat, amin. Sesuk pas antri teng ora mahsyar ribuan tahun mriku. Jenengan sing suka mahabbah marang Kanjeng Nabi teng ora mahsyar sengrenge mudhun kadar sakilan panase ora umum berlaku dalil haudzuka sofil wirduna jelas orang itu Tuhan bagi nopo-nopo sallu ala Nabi Muhammad. Ibu marep mriki nggih jaga tengkupen enek wong mriki sing karo tangga neng-nengan enten ora enek kecis. Ngapunten Ibu, sederhana ngaji sore hari ini. Jadi dulur kopen pring surat kok ngersaken swarga bocoran saka Kanjeng Nabi hadis sahih. Loro mawon, siji dulur pring surat kopen, terlebih wong wedok-wedok tulung barnaji karo Kasima kali Pak Amin sing hobine tumbak cucukan, tukang adul-adul, tukang fitnah, penyebar hoax, ulang dhuwur dol ngisor, ulang ngisor
dhuwur senane ngrasani ngrumpi ribah ceng ericek gosip kabar-kabari berita selebritis insen silet kasak kusuk was-was obsesi intens tinggalkan itu semua. Allah wong kene-kene tahlil illallah kok semangat untuk budi lah berkati gede minggu ngarep sing undang wong marah yuk sing tahlil malah langsung lambene ikut serta yuk tak kalani apa kurung kapan turun bujur kan cuma kita lanangan yo cuma di sini bujur ini masa menor kayak iso malah sih bujur mentok telung bulan lanangan ini di open Ibu Banser niki hebat pas ngepam Banser gagah pas pakai seragam nong jopo nong omah detak bojo Pak Babinsa niku wah kakar Pak Babinsa sangar hebat pas seragam, hebat pas pakai pistol, pas nong jopo di rumah Allah getak bojo kok dadak lagi. Selamu dan pada Jawa masalah dah, lapor dan ibu, jaga, pingin dari wong ape, pangin aturi bocoran, meneng ape. Taklimul muta'alim teto anil mar ila tas'al wasal an qorinihi fa innal qorina bil muqorini yaqtadi fa inka nazar syarrin fajannib husur'atan fa inkana za khairin faqorin hutah tadi nek bahasa kene ngono wis ora apa perlungan terus ada berani kiai mu kene ngene Bu maksudnya ngono nek ana tangga sing ala enggal ndang ditono nek ana kanca sing apik enggal ndang cedak ana. Kenapa sayang? Rata-rata wong dhisik apik kok dadi elek, salah pergaulan. Wong tahlilan dilalai wedan ora pakai legi sing ngono ya Allah yo manut yo tahlilan penak sak wedan ora piye to wedane iki kaya yo jaran namanya wong itu ada wong lanang makanya ibu sekalian yang saya hormati ibu masih menengoni kata lagi kula ngerti sing mburi do batin ora apa-apa ngrasani wong. Paling dosane yo cilik. Oh. Mangkadet Bu. Setiap dosa yang ada di Al-Qur'an itu minal kabair. Termasuk dosa gede. Lah ngrasani tumbak cucukan ghibah niku enek teng Al-Qur'an. Mula pengen ngerti jenengan kok hobine rasan-rasan bar ngaji seminggu pek ora rasan-rasan hebat kok kepengin tak ijazahi entuk kowe ngrasani ning enek syarate piye Pak Amin aja ngajak kanca
Kowe mlebu kamar, masak sing ayu. Lampu dipadamno, lawane dikunci, kowe ngadeg nang ngarep lemari kaca. Las, wong kopene rondo ora dibujuk meteng to las. Wong nek wis kesel lereno, mung tombo pengin. Ibu, dengan segala hormat, wonten kitab Wasiatul Mustafa, Rasulullah mengingatkan demikian, kabeh meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ja'alallahu fil insani afdala minal lisan yadkhulul jannata wa yadkhulun nara fasjunhu fa innahu kalbun aqur. Kabeh diangan-angan rikala Allah gawe menungso ora ana titahane Allah sing paling apik kejaba lisan. Mila kanthi lisan kathah wong kopen sing meraih surga, tapi dengan lisan pula akeh wong kopen sing mlebu neraka. Mula Rasul pesen fasjunhu, bu penjarakno lisan kalian. Kenapa? Rodok saru sithik, fa innahu kalbun aqur, setuhune lisan kowe asu sing galak. Iki barang semene lho, Bro. Ning pegatan yo gara-gara niki, betul? Tangga teng mriki ora akur yo gara-gara. Maka Rasulullah mengingatkan betul-betul, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Dulur kopen, nek jenengan ngaku iman karo Allah, ngaku iman karo hari akhir, maka nek iso omong sing apik, ning omong ora mutu nimbang nglarano atine wong liya luwih becik. Diam adalah emas, diam adalah emas. Ayo, diam adalah mulutmu harimau. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyanyi mboten iki? Dangdut atau tamu sari? Dangdut. Anyar apa lawas? Anyar. Urung tadi. Lawas disuruh rusak. Mbak Andin ini antusias dari jamaah luar biasa. Monggo kita haturkan sebuah lagu. Rumah kamu ada nggak? Ini teksnya cuma ada. Atau diganti aja. Wakola Bang Haji Roma Irama Findang Budi. Mudahkan di Neng Wanas. Ha, huwa, huma, hum, dia, huma, hunna, anta, antuma, antun, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Kalau kilometer lewat lagu dari Bang Haji niki ngemut satu filosofis. Ayo jaga lisan, dulur kopen ojo pernah purian nenengan karo tonggo. Allahumma niki album lawas Ibu Nyai, judulnya Pertemuan, sudah kita aransemen ala santri, judulnya kerukunan. Aslinya pertemuan, kasima mempesona. Monggo salah satu Mbak Anin, monggo. Ya. Nah, sudah Mbak Anin, Mbak. Dijawab Mbak, halo Mbak. Untuk masuk, alhamdulillah. Ya Allah, jangan dekat-dekat dengan Pak Kiai. Kenapa? Pantimu kelewatan. Mbak, baju bagus, warnanya baju apa itu? Merah marun. Salah. Apa Pak ya? Hijau. Hijau. Kok bisa?
cinta kan buta. Sebuah lagu buat ulul kopen semuanya. Pertemuan Bang Haji Rumah Irama Kasima luar biasa. Akan maju ya. Yang mau berjoget silakan ya Bapak. panitia kan ngemis mangke hasil dari infak panjenengan akan dimasukkan wonten TPQ Tarbiyatus Sibyan. Siapkan bekal akhirat yang baik. Monggo panitia silahkan untuk mubeng. Sampun siap? Kotaknya mana? Dereng siap? Dereng siap? Lanjutin nggih. Pun monggo tak umumno panitia sambil menunggu alat-alat yang diperlukan, barangkali kerdus atau sorban. Monggo 5 menit lagi siapkan infak yang terbaik buat panjenengan. Sebab ngeten ibu sedekah niku mboten saikhlase. Salah nek saikhlase Pak. Lebih Pak Amin sedekah niku sak pantese.
Awang kopen ngaji gelange telu gede-gede kok ngloboni 2000. Pantes mboten niku. Pun siap dari niki nek pun panitia ngaco nggih, monggo. Panitia yang ada di belakang monggo di tengah dulu. Pak Anin kita kasih sholawatan dulu. Ibu mangke panitia sing muter kok ana jamaah sing gelani gede kok ngloboni 2000 mang tunggu sing ngloboni 100.000 sok teng kubur dadi Merkuri Padang. Amin. Sing ngleboni 50.000 dadi Petromak. Sing ngleboni 20.000 dadi Kintir. 10.000 lilin, 5.000 obat nyamuk. 2.000 ape tegesan rokok. 2.000 elek mambu kotang. Silit konang. Monggo kasih diminum. Ana kerdus wira-wiri kerdus sing jaluk diisi sing isi murah rezeki sing ra isi muga cepet. Kalunge gede copot kalunge sesuk ditul karo panitiane salatullah suara kula telas Bapak dadi boten maksimal wis manuk gemak nonton gerame ceramah krasa penak besok ngundang meneh ngundang kula aja mikir tarife pira
haram kiai ceramah kok mikir tarif. Ning luwe haram panitia ora ngomong. Enek pengajian panitia ora nyangoni niku kena pasal KUHP 378 penipuan. Kiai ini apik nyangoni kok sithik niku kena pasal KUHP 335 perbuatan tidak menyenangkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Boten kula demi Allah kula niku nek ceramah kok kali kasiman niku jelas boten nate disangoni. Sebabnya apa? Ditransfer. Allahumma oh niki lanjut boten niki terus tekan jam piro? Kowe penak nang ngisor yo. Terus penak Pak kula jare ngisor. Aku nang dhuwur menggeh-menggeh niki ngapunten Ibu, halo. Wow niku bar subuh pun kajian rutin kitab teng Solo. Jam 10 pun teng perbatasan Kaliyoso, jam 2 Suwan Kopen, makin dalu terakhir tasih teng Sragen. Mula ngapunten santri niku kadang-kadang Pak bayaran sedina ping 3 ping 4 kulino. Mula kula mboten turun kon dadi lurah. Kon dadi pegawai negeri moh. Kon ngelamar DPRD mboten turun. Kula ngeten iki tak telateni wong nyatane renes dana. Alhamdulillah. Allahumma rokok ora pernah tuku, para ngadol tak kandhani iki. Rokok, gula, teh, sabun moro dhewe. Ya mek kopen tok wong sing ora ngekeki. Ibu, sebentar, kami tak tambahi. Madem niki Bu, halo. Ibu, tak tambahi sing nggih. Niki rahasia sing ora teko aja diomongi. Dulurku pengen ngomong itu, jangan punya sifat 3 ini Bu. Jangan kok duwe 3 sifat ini Bu. Mbok ngibadah apike ra kaprah, salat apike ra mekakak, bendina kuwi poso, nek sujud batuk benjut, nek Senin do nyenen, nek Kamis do ning wong wedok kok duwe 3 sifat ini Bu. Jangankan kok mlebu swarga, mencium baunya surga diharamkan. Apa itu Bu? Ya niki, ojo duwe sifat ananah. Napa ananah niku? Wong wedok sing seneng ngremengi bojo. Ayo mulai korban dalan kaya. Halo Pak. Bapak dulu, halo Pak. Wong wedok mriki nggih kathah sing ngremengi wong lanang. Wong eta kok. Anjing iki dicontohin. Minta maaf Ibu. Wong lanang ki mbok gagah kaya Janaka ganteng kaya Werkudara. Kormane wong lanang yo aja mbok gremengi. Kula sing teng pundi-pundi jarene diceluk kiai Bu. Apa rumangsamu teng omah nek bojo kula gawene wetan terus monggo dipun unjuk prek. Yo kurbane tak ana. Kula ceramah ribuan jamaah di Karimun Jawa kemarin hampir 4.000, 5.000 jamaah. Kula ceramah di hadapan jamaah santai tenang ning nang ngarepe bojoku. Persis ora kaya orang lulus SD kayak itu, pokok dadak katanya. Ngomong terus umpamane to Bu, bojo tak dilinggone terus lo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung prek ngono. Ibu, hari ini Pak Amin umumkan ojo dadi wong wedok sing seneng ngremengi bojo. Lo tak takok, open halo. Mriki rondo karo judo kathah pundi? Mesti
kok kayak rondo takkan iku. Saat ini takkan mikir Mas Ganjar, takkan mikir ayo. Nopo podo-podo ciptaan Gusti Allah ning diteliti kali WHO PBB, nopo sing kletak-kletak justru wong lanang. Jebule wong lanang do mati dhisik niku ora krana wong lanang macul, wong lanang kesel golek dhuwit, wong lanang sayang kerja, mboten ning wong lanang do mati kasih sebab ora do kuat nampa unen-unen. Ibu Presiden lereng, DPR lengser, Menteri ganti, Gubernur mundur, Bupati radati, Lurah kalah, Camat calon mati. Dengan mati ini kapan pun besok dari? Jane gampang Bu. Pak Amin dalam kapan toko mati niku Pak Amin? Siji nek wis umurmu swidak tekan 70 niku meh mati tekan niku. Rasul sing dawuh kok hasadu ummati minas sitina ila sab'in. Sesuk umatku kopen pring surat niku sedo rata-rata umure swidak tekan 70. Sing pun swidak niku sejatine wis cedhak. Sing wis 70 kok niku umur sing drawasi, hati-hati lho kok. Nek ora sesuk lho tak kandhani. Nomor loro, ayo. Mengapa Pak Amin matur ngeten Bu? Rasul dipun tangeti sahabat Rasul. Ayyul mukminina aqyas. Sinten umat jenengan sing paling pinter, mboten sing kuliah S2, ora sing dadi profesor, mboten doktor, tapi dulur kopen sing paling pinter menurut Rasulullah sinten? Jenengan sing selalu ingat akan kematian. Nek jenengan ingat mati terus nopo? Wa isti'adatan fi ma ba'dahu, do golek sangu sesuk muga-muga husnul. Bu, kapan jenengan sedo boten pirsa nggih? Ada 3 rahasia mati. Catet. Rahasia Allah tentang mati niku napa? Kapan? Ora ngerti. Carane piye? Ora ngerti. Wektune nang ndi? Ya gak ngerti. Betul? Umpama kula ngerti mati, kula nyanyi lho Bu. Pripun nyanyine? Ki mayor Mbak Ani. Jenengan ngerti matine minggu depan, jenengan nyanyi ngono. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, betul? Ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku. Jebule menunggu wong kok pengen batut urip nang alam donya ora mati-mati tak kandhani iki. Lah Pak, iki kok dulur kula mati. Niku mau istilah hakikate wong niku ora mati pindah alam. Makanya minta maaf, niki ilmu luar biasa. Ibu, mriki enten yasin tahlil. Ndongake wong mati. Ziarah kubur. Khol wonten. Terus pertahankan itu. Jangan pernah kopen sahabat Banser kebun infron anyaran sing iso ngrusak tatanane wong NU. Allahumma Gus Dur pun dawuh Bu, sebelum beliau jadi presiden, Gus Dur niku pun pengajian dilalai kula tengah dhewe tengah TV. Gus Dur dawuh ngeten iki perhatikan. Besok di Indonesia akan ada fenomena lucu. Apa Gus? Wong sing notabene nyerah kena mondok, orang alim, ra pinter agama, apal hadis loro, ning berceramah kemana-mana, masuk TV, pengikuti oke, terus sayangi wong ngoten niku ngelek-ngelek para kiai-kiai NU. Enten mboten? Tak buka tentang ilmu ta'lim mun cetha fasadun kabirun alim
fil alamina azimatun liman bihima fitinihi ya tamassaku. Allahumma jangan khawatir, nderek para yai sing alim alamah, nderek kiai NU, man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Jenengan ora enek garis keturunan kiai, teng keluarga jenengan ora enek duwe nasab kiai, ning jenengan kok seneng kumpul karo kiai. Banser selalu ngawal kiai, senadyan banser ora duwe keturunan kiai, ning jenengan dianggap mampu. Lumayan mampu kiai. Dibang kiai mampu maka tak ngomong ibu jenengan di anak wedok sesuk dilamar karo banser kok mbok tolak kualat. Mengapa? Loh, kiai aja dijaga apalagi anakmu. Allahumma banser kan senengane kan survei lokasi ngawal kiai. Teng surga men sing ngawal kiai ya banser. Begitu tekan surga kiai nekon banser mulih meneh. Allahumma banser nek kelingan punten rumah sama banser Bu. Sirai banser kelonongan besi ta meneh. Dodone lempengan rojo. Sikile rel sepur. Tangane linggis. Drijine banser gunting seng. Untune petel. Keringetnya banser minyak kayu putih uyuhe oleh tobuan. Ya lalwatan ya lalwatan hubul watan wala takun minal ya lalwatan ya lalwatan hubul watan minal iman wala takun minal hirman inhadu alal watan. Indonesia Indonesia bilati anta unwanul maqamat kullu man yatika yawman qawmi hayyat wa imama kullu man yatika yawman qawmi menekabeh silahkan dengan ziarah para wali. Enten bagi dengan ziarah. Saya wawon ahli ziarah. Ning tak omongan. Silahkan dengan ziarah wali songo. Jangankan kok wali songo, wali 100 dengan ziarahi hebat. Tapi maaf, percuma awakmu sing do ziarah wali sementara kuburan bapak ibumu ora pernah mbok ziarahi. Lah mriki ngapunten Bu, nek ziarah nyarter bis seragame anyar padahal utangan. Nang yo ziarah ya Allah. Ziarah sregep ayo kerasa kabeh ziarah sregep setiap 3 bulan ziarah ning percuma awakmu sing ziarah nek kuburan bapak ibumu alang-alang 2 meter ra pernah mbok resiki. Sehingga sahabat Banser minta maaf ya nan Habib di Gresik beliau waliullah. Kemarin pengajian ada jamaah yang mau minta doa, ditolak sama Habib. Habib minta doa Habib. Habib nanti komentar, punya orang tua masih, ibu masih. Mintalah doa kepada ibumu karena doa ibumu lebih baik daripada doa 1000 wali. Terus modal lalu wong wedok rasa penak ra aku saya 3 tahun iki ra iso ngayangi kowe. Ibu
Madem mriki, pokoke sing lewat aja ndelok madem mriki. Bahasane Pak Amin, tafsire lesan ayo dijaga. Niku napa, Bu? Sing ijik kurian, nenengan karo tangga, karo dulur. Hari ini Pak Amin mengumumkan dan aku roh guyub Allahumma ngapunten Ibu. Kadang-kadang iya musik sayang, musik ya Allah, musik. Ibu kadang-kadang minta maaf ya, ini kita mereka ya Allah, wong mau ibadah tok nih karo wong tua do wani. Maaf, ayo niki ilmu luar biasa. Enek wong kopen sing ngibadahi ra umum apike. Ning karo wong tua kok murid, karo wong tua kok ora pernah omong-omongan, bahkan dengan gedhin karo wong tua. Ibu siap, ini satu ini boleh menikah. Ibu musik kamu kafe boleh menikah. Ibu ngibadah nggih? Ini maaf. Antara ngibadah karo Allah, karo apik karo wong tua kudu seimbang. Jangan ibadah kaya ngopo apike, karo wong tua kok murid, karo wong tua kok elek, percuma kowe sing ibadah tamane. Halo. Sebelah kanan halo. Ibu, nek dirimu mencintaiku, harusnya kamu tahu apa makanan kesukaan Pak Amin. Saweran. Subhanallah. Iki berarti ada sing leboni 100 iki. Entuke 4 juta 256.900 rupiah. Berarti ada sing kelintik mau duwe. Sesuk entuk swarga ya swarga. Ibu, dengan dirimu kalau cinta Pak Amin, harusnya dirimu ngerti makanan favorit Pak Amin. Tahu makanan favorit Pak Amin? Makanan favorit Pak Amin adalah sate saterose karo kowe. Moga-moga pengajian sore hari ini ndadosno sababiah dulur kopen kasima kita banser besok seduluran tekan swarga. Allahumma ngono-ngono karo kula niku ngeten Bu, sesuk kowe nek ngaji kuwi kudune jamaah merapat. Mengapa Pak Amin ke sana? Karena jarak kiai dengan jamaah lebih dekat sana nimbang mriki. Oh, ini panitia ini kurang pinter ngeten iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu, lihat tangan Pak Amin nggih. Cangkem ke bahasa kini kasar, nek bahasa halus tutuk, bahasa Indonesianya mulut, bahasa Arabnya lisan, bahasa Inggrisnya the cocok. Cocokmu jaga yang apa? Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi. Bicaralah yang macam-macam, asal jangan nyakitin. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah paham. Karena dari omongan bisa menimbulkan permusuhan. Hati-hatilah menjaga cocokmu dalam berbicara. Sorry nggak cocok lagi bunyi, temen cocokmu di biro sopo kayak bercanda. Allah, wis bolo dewi, raih bernesu nggih. Tapi siji sahabat banser luar biasa. Ibu, Bu,
jenengan dia anak wedok kok disenengi ansor banser aja mbok tolak kualan nggih. Nggih. Ning wong kopen ku Mbak Anin, ayo dijawab sing banter. Dulur kopen duwe anak wedok ayu, jilbaban, salehah. Allahumma dilamar wong loro, siji polisi, loro santri. Wong kopen mesti pilih loro. Polisi kuwi bayarane piro? Dulur kopen halo. Jenengan duwe anak wedok ayu salehah jilbaban. Allahumma mangsane dirimu golek mantu sing nyenengi wong loro, siji camat, loro ustad. Wong kopen pilih wong loro sing alamar jenengan, siji nggawa kitab, loro nggawa alpat. Wong kene pilih Bun, matur suwun atas perhatiannya. Ibu jaga lisan nggih. Nek iso omong sing apik ngomong. Nek nimbang omongan ora mutu nglarakno atine wong liya. Diam adalah emas. Allahumma sebab ngapunten tak teliti teng budi-budiku. Sedulur ora akur yo gara-gara niki. Enek wong kopen sing ngeten iki. Bapak ibu loro mati kabeh, sugih, anake telu itu kabeh. Dilek anak barepe lambene 2 meter Bu. Terus wong telu iki dikumpulno, anak bareng ngomong, "Dik, apa Mbak Yomo ngumpulne kowe nang omahku ni tak kandhani yo apa dhisik pas bapak mati kae ra hati aku kabeh. Nang rumah sakit kalau setengah bulan entek 10 juta ya aku kabeh ngono. Dari bapak ibu wis mati, aku njaluk tulung di sisi hati aku. Sawah kowe kamu ngake ben jatah. Mriki enten bocah sing musrek geger rebutan warisan enten. Wonge teko. Ya Allah. Ngeten Pak, madhep mriki Pak. Kabeh meneng. Halo. Ndiyane wong tuwa mati, minta maaf. Ninggal anak telu Mas Panzer. Anak telu mau usrek geger ora akur gara-gara rebutan. Jujur tak kasih informasi sing rekoso wong tuamu nang alam kubur. Ora percaya mati ayo. Makanya ngapunten Mbah Kakung, Mbah Putri sing sugih-sugih menengaken, sing sugih-sugih. Jenengan kok sugih, Allahumma. Sawah nondi-nondi enek, Allahumma. Sesuk wasiat karo anak-anak lenduk dalem kum. Kakung karo putri benek mati, tulung yo warisan kudu sing adil, tulung selama maksimal sak wulan kudu wis beres, warisan kudu tekan alamat masing-masing. Kula niku main penanggungku, rumah kula yo akeh penanggungku. Asli kula jumo. Ning sampai hari ini ngapunten. Nopo kula terus pernah njaluk bagian warisan belas haram buat kula nek bapak ibu ijin gleger ijin sehat. Bahkan pandungane dul kopeng kali kasina muga-muga kula urip teng Solo iso makmur, amin. Saya punya cita-cita luhur sesuk jatah lemah teng Jumo ajeng tak wehne adik-adik kabeh. Yo paling tak panyusui. Doa ya gitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Dangdut ya. Berikut ini dangdut buat Bapak Ibu sekalian. Monggo Mbah Kakung minta maaf ojo tiru koyo teng Jawa Timur ada kasus tenggung. Wingi Covid Mbak Ani. Lanang wedok niku kena PHK Bu. Akhirnya apa? Ngelamar kono ditolak, ngelamar kene ra iso. Padahal anake loro Bu. Wong loro niku stres.
anak golek duit sekolah ini mangsane pandemi. Akhirnya apa? Ojo ditiru. Sing lanang iki imane ra patek kuat, Mas Banzer. Akhirnya apa? Sing lanang itu punya penemu ngono. Mben yo mati, saiki yo niat bunuh diri. Wis nyapno tambang 20 meter. Wis golek wit aceh sing dhuwur, milih pang sing dhuwur, karepe napa? Nek anjlok gentek sak mati. Tapi karena Allah belum mengizinkan, mau arah bunuh diri ya ora iso. Tambangnya wis gawa, gulune wis diudel-udel tambang, wis meneh nang dhuwur wit aceh, mau niat nawaitul ngendata lillahi ta'ala. Begitu anjlok, salah teknis nopo tambangnya ketahuan. Orang isi mati mau patah tulang, saudara-saudara. Mula sak melarate dulur Kopen, ojo bunuh diri nggih. Jangan putus asa karena rezeki. Wonten hikam Ibnu Athail As-Sakandari dawuh, la tastaghrib wuqu' al-aqdar ma tumta fi hadhihi dar. Selama wong Kopeng ije urip teng alam donya, selama dulur Kopeng ije urip teng alam donya, masalah selalu ada. Betul? Urip kuwi masalah, mati yo randi bojo, duwe bojo, duwe anak, rande anak. Maaf Bu, mesti nguyuh meneh. Apa mantek rono nguyah-nguyuh wae. Tak titeni kok ibu wae bunyi engko sing. Engko sing nguyuh ya kaya Allah. Wis ning aja mulih. Angger mulih tak dongakno tekan omah anyang-anyangan kok saya. Ibu, Allah, senang limo ini. Musik dasmu, ini keselera umum, ya Allah. Lanjut. Ibu ndaan itu. Bun, tak manut mawon. Aduyuh kal mayit, tamu itu kayak mayit gitu. Tapi maaf, kan Solo. Tarif pengajian gue per menit ajeng aturi pirsa. Hari ini maaf, ayo Bu, fenomena yang terjadi hari ini, penyanyi campur sari, maaf buat ngelek, penyanyi dangdut ngumbar aurat, goyangnya full hot, ning bayarane luwih larang nimbang kiai. Hari ini Bu, maka saya setuju Gus Miftah akan menghilangkan satu nopo nggih, satu paradigma bahwa nek iso kiai kuwi bayarane luwih gede dibanding penyanyi katakan itu. Ngono, mulo dulur Kopen ngundang Kasimah, kuwi aja ngenyang. Nek ngenyang wis pintere ya Allah. Ibu bondo loro boten cukup kalipun pokoknya ngisuk ngundang meneh nggih. Allahumma. Monggo Mbak kita hibur ibu-ibu dari Kopen niki krono Pak Amin suarane pun kelas nggih mangke dalu tasih akbar kali Habib Syekh ten Sragen. Maka nyuwun pangapunten lagu berikut akan Pak Amin sampaikan jaga lisan ibu nggih. Juga nanti E minor Pak Amin dulu tak kanthi. Kau janji-janji kau ingkar dijawab gitu. Kau akui, kau katakan iman hanya bibir. Islam agama
Ibunda Rita Sugiarto Vindang Ludiha. Joget nggih? Joget nggih? Siapa Mbak Maya? Luar biasa. Doakan Mbak Maya lagi hamil. Mudah-mudahan ibu sehat, anak sehat. Mbak Maya, anak pertama. Pengen mana kok wedok jujur? Pengennya cewek Pak Yai. Pengennya cewek. Iya. Tak ijazah nggih. Iya. Engko bengi munggah tuh kiwa. Sing rondo neno. Munggah tuh kiwa medune tengen insyaallah cewek. Allahumma. Semua lagu dari Ibunda Rita Sugiarto, iming-iming Kak Sima mempesona. Sing awel sebelah mriko sing mriki dereng. Manggi setelah doa Kasima masih setia menemani panjenengan semuanya. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara.
Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. I love you semuanya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pengajian Al-Barah beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Amin Mustafa. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Untuk Bapak Ibu yang mau pulang aturakan syukur. Untuk yang masih stay di sini, tentunya kita masih menghibur Bapak Ibu jemaah pengajian semuanya. Untuk remaja maupun ibu-ibu RT semuanya bisa berkumpul di sini, ya kumpul bareng-bareng di depan panggung sini. Terima kasih. Thank you.
semuanya kita berdiri sejenak menghormati saudara